Penimbang lho, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini kita harus memberikan yang terbaik. Ndro. Aduh. Aduh lah kok mak grenjel. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu siapa? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku minta Amarenti. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Iki slendro kayak mesti pilok. Sanes menika. Lho kayak sapa? Menika namine Cak Kampret. Sak Komeh. kayak ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kayak mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan kringete kancane. Lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca piyambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres menika. Petuk kanca lah. Lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula Komeh. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lah nggih niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh. Rak ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Warana punten, Pak. Iya. Kula kang suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silane piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok kira-kira. Mlaku nek kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kalau contohnya mlakune slendro lho. Der. Sembah. Anu jengkolku udunen lho. Ora apa-apa, bengi iki ben mbledhos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totone to, Ndro. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guaken, sikilmu parak-norono. Kalau piye? Sikil jek kanggo guak. Lho maksudku iki ditata Ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndro. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung kok. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Yen sewu Pak Rudi Gondro. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho, lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih, niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. Bekucuk. Oh, Niku malah. lak Pak Sun. Lah ya ora masalah to, teko kene dadi. iki. Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana? Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah
mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo aku? Lah iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho nek karo Romo aku ngene. Heeh, nek karo aku. Alah biasa. Ya ora masalah. Biasanya enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa Sungkem aku malih isin lho, aku isin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewo kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet, Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong delok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbiyahmu kowe karo komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekuthuk. Lah. Udah dia Desa keliru. Bekuthuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piyantune pirsa awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Ayo. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Iya. Yo urung lho. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi iki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelanduan kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak beacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane Wah, celok-celok. judan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mbonan piyantune. Gedhe. Lah kowe. Oh, alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Ah, umum. perhiasan 10 gram, Wi umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Ah, biasa. Lah seserahan mas kawin iki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Deogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok. Tenan Niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasran lek ngangkat piye? Lah kok seserahan Wah, pernikahan? niki gak pengalaman. Sasran kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus, Remote. Jadi cukup diremot saja. wo cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Eksa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya. Yaitu Pak Deogut beserta Mbak. Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Beh, iya uang lho. Lah yo bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo, kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Ngomong. Oh kosakata Pak niki. Tutukno. Betul. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa wi? Komatsu. Komatsu. Nggih. Ono artine kuwi. Ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan Ah. bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak. Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten lho maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Kene iki iki- apa? Kenal apik. Lho, Kowe iki bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Maksudnya Plek. tahu petuk. Kok Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Ah. Napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubutae diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku.
Maksudnya kuwi artine apa, karepe apa? Karepe untuk beliau berdua, kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku kubota. Niku lho. Kok iso to? Niki mboten teng Mojokerto, mboten kula tokne lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Lah ya asli, artine kena nggih doa. Wah, kok enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha, ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Niki dalem Artine asli. niku merek son. Lah ya doa kaya Pak Ogut iku. Piye to merek son donga. Maksudnya artine tujuane asli kok kobuta kuwi lho, kobuta kuwi. Tujuane iki yo nek nganggo asli, iya mben banter ngono tok. Asli. Asli karepe ku lho, Mat. Karepe. Karepe. Iya iki. Asli ku lho karepe, asli. Wih, bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas yo kuru. Tetep dadi. Mas yo kuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk, Nek mara tuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Ya donga. Ka. Siati. Niku terdiri di huruf kasih dan ati. Nek Ka. K itu yaitu Nek bacok ki lho, Met. kawin juga oh Jarine nek rane Mojokerto ora Ora kok. mbokne. K. K. Siapa tadi mau? Kasiati. Pak Kasiati. Kasiati Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi kok. K. Kasiati. takok mulu akeh. Lah kowe iso apa ora ki? Lah kok iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok kudu nduk mikir yang teko positif. kubota teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lho, Lah nek mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Lah malaikate kocluk bingung no. lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Dekake sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono. Kuwi mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Loh, Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe ro SDM ora? ngertos. Apa artine? Sendok makan. Aduh, Lah susu delur madu SDM. Mas sami mawon. Lho, kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Maksaku ya. SDM iki Oh, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga. Lah, kowe ndongane kono. Lah tak dongakne nah awake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik, Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segoro. Nyapa? Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Iya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik, Mbak Lim. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi. Alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok enak ngeten iki pas ngono. nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Lah roda serep ya nunggon meneng ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serep kae. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lah aku sakmene gedheku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Kak, Mbak iya. Cangik coba. Aku yang bayangke nek donya ki nek rodane wis Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya ki lho. Metko Badhe nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, Met. Piye to, Ndru? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, Wah. culuk kucluk. Kowe nyawang aku? Aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangik. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong iki uripku
Lapo nyawang aku ngingetke aku. Jare kok nyawang. Maksudnya ora saksine engko diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip iki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki Sawang sinawang kowe disawang komen Lah kok iya. nesu iki lho. Kok nesu lho. Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met, Met. Ha, piye. Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya. omonganmu. Kancamu sing kena diapusi mek karek Aku slendro tok. kok. Maksude wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah lek ngono paham. Ya pancene ngono kadang-kadang tapi aku seneng ngisor Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sik kok teko mesum lho. maksude sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong. Ben ora tukar padu gak sah omong aman. Wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangi. Lah terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak usah omong. Iya toh. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mak Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Heeh, mosok Sementing ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar ben gak padu. padu. Iya. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimik gampang. piye? Lho apa kuwi? Mimi, Lah kok ngene? lah mbuh bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono ya. Lah mbugene bojomu gegeden kok met-met. Iya. Mula nek gendong kan gak ning kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kok. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ra ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kecilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah cukup satu kali. Ping pira sampean? Idu. Nenan ping pira, Pak? Kowe iki Ping pira? kowe nggae contoh ya basa. Ping pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak beacok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa kok. Wong setia di samping saya setia ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet, Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Napa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam gowo. apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Heeh. Ora nyapa? Lho, kan alat Alat salat, seperangkat alat salat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit Lah barang jare kok- kudu eling Lho Mas Mas kawin. kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cani. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki ming siji mas kawin. Lah ya yo. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. Mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyenteng-nyenteng. Gimana ta jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana ta? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Mas kawin. Heeh. Kuwi ta? Iya. Piye piye, Pak? Upamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dilungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. lah tenan kok Pak sowan. Ogut tuh piyaine sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan?
Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, Bi. Ya iya, Met. Ah, sapa ngerti komen pengen makan betoneser. Nah, itu lho beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah didongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rezeki kathah tur barokah. Amin. Tapi kita goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nanda Sari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kawirian. Yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijejere Mepet-mepet. Ngene kan kaya apit jalan-jalan budi. Udah apa to kowe iki? Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg. Nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan damping ngono. Oh, Damping ngono. Dampingi, Sing Mas. apik ngono lho. Dadi ya Allah kok ngono ki piye to? lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Wah. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Napa? Ngerti nak keluaran saiki api-api aku kan saiki. Juku kan rada gede ta, Kek. Lah dijol ngene iki loro kae ya apik ta cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak odot balik dhewe malah ra urut tok. Ora urut piye? Sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene kan urune ngono biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngoten to. Jenengan penate? Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. Kok iso terkenal iki lho? Kadose sepele nyun sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang malah titil, percaya? bang setan iku lho nyun sewu lho, Mbak Cange, Mbak Nanda. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Loh, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi-ndi namaku tertulis lho, Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah ku lak duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase wong nagih kok silaturahmi iki. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus mbukak wirah. Selamat malam Mbak Nanda. Selamat malam, Komen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Iki Kebucuk. Mbak Ku Bekucuk. cuk bekucuk. kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Iki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, lek petuk wong ini mbok dirayu sing apik. Tak rayu, Mas. Kowe normal ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Ben imbang to, ben imbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini Iya. kita harus Kenapa memberikan Mas, yang terbaik. Dro. Aduh. Aduh lah kok mak grenjel. Alah iya krasa ya aku. Bisa mak tek. Kok malah dadak Ya dirayu nganggo apa ngono, Met. Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra oleh wong iki sembarang lagu iso. bebas los iki. Kerajaan budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh, gitu Manggala ya. Romi? Iya.
Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nek aku dadi Roma kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama. Mancala putra, Mancala putri. Nggih, Mancala putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Ani. Ani. Lha kowe nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi Oh, Ani. dadi Nek kira isih jegok mboten Gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Wah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Kecilian. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunen kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita rada kok raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok, Sopo sing Mas. ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jan Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa Oh, iya. ngono? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Ngajak gawe acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat ki piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat ki? iki kayaknya iki aku jual mahal ngono. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. ya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Ya. Bisa pernah anak iso medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Kereng men kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma Rani ki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kaya delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan ki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu Ani ini siapa. Yunan totoane moto PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Kamu siapa? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurang dia tau. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma ini bos Indonesia. Iya, Kamu nggak boleh nikah sama Ani. tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya Ani. Pedet matamu. Aku Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suru bebek ngono kaya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho sini pasangan pengertian iki. Ben pas. Gak kuwi rawan. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Model. Aduh,
ora cetha iki. Badine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak Bapak. Tidak boleh gelang saran, Cok. Tak dudang. Rumah nganggo gelang sarang. ora apa-apa Roma Modern. tradisi kok. Wah, aku, Roma kan sayang tradisi. aku ngejak iki dadi goblok ya. Tak tunggal. Yo Kang Saran. Roma. Mana gang serangannya? Jadi Roma. Rumah ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. So sarip lho. Lah iya apa to? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Su teko Bangsang, teko Sarip, teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Ki nek Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diogut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diogut. Apa? Asisten. CEO. Si Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi. Karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Menggo Neng opo wani. tekan ndi to iki? Ya sing penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku. Lah ya Ya komet awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya pi, ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, Wah, campur Lari. sari iso. pidato iso, Pidato iso. bahasa Inggris iso, MC bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso bocah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagune? kene, ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi ki mau ana pundutan, Nduk, jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutan iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing apal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati ku ya. seniku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut Nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih, Napa? upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oh, nggih. Harus Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe, komet nyiarke lagune Ayo, Met. upama. Ki, kowe. Pompong suarane apik. Komet kan Sebagai suarane apik. MC dangdut ya Pak paling enggak jadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di istimewa. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kok kan guyu no model iki. Kenapa? Guyumu ki Balenono, ya balenono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung, Cok. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak D. Ogut. Gila. Kok kan guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi?
MC dangdut itu harus keingguyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. Tangannya tak dilat. Gila Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah paling lagi nek MC biasa Pak Delala iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik weh? Umur 80. 80. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo MC karek modare kok ya mangkat Lah tangga. sing salah sing karek modare kok ditangkap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. upama MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tenara. Yang penting tegas. Oh iya. Yo, pada malam ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sopo? Jenenge. Kok jenenge lho, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Aku tau ngerti tentara kok MC. Mama delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu yo Mbak Cangik Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jaro Wali Songo terus enek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. MC-ne Mudin. Jane mudin. Iso pe, Met? Yo, iso. Piye? Yo nganggo. Yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jadi kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. MC kematian. Iki modelnya umpan MC kematian, MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah iya kuwi MC kematian kok ya. Ayo, MC kematian. Wes kuwi lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane Lagune Apa? Upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. I love you. Wow. Buntute gitu. enak ngene. Kowe ninggalake aku. Loh, Gusti. Nanda Sari Pinarak Rumiyin, Mas Komet karo Mas Lendro. Wonten dawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk Kasmara ning di versi J. Ngaten iki. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Oh, trang dudung dan tak jelem. Tak kira. Tapi sinembang kok kae Cahayu Sini. Perobor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawiryan gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Mas iki kowe lek mek gur ngene, ro Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, brakot karo Victor. Victor niku piyayine gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Ayo. Kene Mbak Prabu kene. diaturi munggah kene Karo karo. perkara. Yo. Gubuk Asmara. Trak tongkang. Kene Cahayu Perobor ini. Pas iki wonge Gabung gede, karo Mas. Cak Komet karo Cak Slendro. Ana Victor. Piyayi saka Magetan. Lole. Sik. Op.
Probor ini wis munggah, Komet senek Victor endi? Lah nggih, Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi spot. Komet sampean enek. sing nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, kareku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Probor ini kan wis munggah. Sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuh kok. Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya, iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victor, wah mboten enten Victor. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lho lah iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampean ya. Victor? Ora Victor ya rumahku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Seniman dalang kuwi. Lodro Victor yo ngantuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa to iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas, Jarimu piyantune gede dhuwur. lho, nek Victor iku nek gathuke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piyantune ideal. Nah, ini penging dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbake. Ayo kene. Jare mau Gupuk Asmara. Ayo metu Ben jalan. joget dek. bar siji. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. ya Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Wah. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. Terus gimana? Victor. Victor. Itu ku mencolot. Victor. Ora apa-apa mencolot. Iki Victor niku ngomong-ngomong apa? Iya. Aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogete apik dek. Napa? Ora percaya tau. Napa ngene iki? Lho jajal tung. Alah aja percaya, Met. Lho, lah, lah, lah. Joget sik, versi sik. Ayo versi C yo. Yo. Versi C. Laras Kawiryan. Gupuk Asmara. Wah, rambutnya tuwa kok. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal Joko aja bodoh. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Ayo. Iya iya. Ayo. Oh. Ya. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. bubuk kae biyen tak golek Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono, delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo Komet. Lho. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gandum tresno. Ya iya iya. Tanpa bantalatan kokoso bot abot kesamaan asmara bubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali. Gubuk kae kebak cerita Masa kebak cerita tenan. waya-wangi Nganti. jagat rina cadetan sajroning ati Oke. tanpa luntur saya merati aku kowe dadi garapmu marga larang Wow. ning kubur
ganggu lho. Musik apik. Lho lho. Ayo, kayak wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Apa sih kesurupan? Wong delok. Alah. Ya Piye apa? piye, Met? Itu cak omong-omongan sih. Apa cak? Apa kuwi? Sing bebak apa? Cak? Lah polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. Lho kelebihane luar biasa. Iki lho, Met, Met. Met, ming trimo ngene kok dipamerke karo Met. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget, Mas ya kaya bal bekel. Lho, kok bal bekel to. Maksudnya kelincahannya, Iya. kelincahannya. Kaya ngene kok iso mbok nyek-nyek. Wis narine kaya ngono apik kaya ngono kok iso. lagi ngene ya Met yo. takonono. Selain nari, Selain isone air apa? apa? Ayo, isone. Loh, iki urung sepiro, Mas. Urung sepiro. Suara. Alagor suara bedino iki nyuara lho. Nembang iso Nembang apik. suluk. Alagor suluk bedino pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk iso ora? Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le, Victor. Pedalangan, Pak. dalang pedalangan. semester berapa? Tor? Semester 7. Semester Loh. 7. Semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya Kata apa? tok Ya itu. apa? Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus lho ukurane pempese piro kan. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane Komet. Ya ora Met. Aja sini-sini wong lho Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik endi karo Ayo. Victor? Dajal. Ayo Met tes Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan Ayo, tes, mahasiswa pedal Semester 7 iki, semester pedal-pedah 7. kowe. Niki semester 7 to. Itu. Kowe semester piro Met? Semester piro sampe? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo Met. tuh dikedang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Aja makan. Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probo ya. Ikuti suara saya. Oke Met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Cangkeme. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung. Tenan lho Met, Apa? sini wong lho Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ayo. La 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 la. Nanti cah. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine kaya ondur-ondur. Kok gak iso? Kok turundur? Lho kan apik koreomu. Aja sini-sini wong lho. Ekspresine apik. Ana trimo sampean Lebih. Orjen, nek orjene halumrah gamelan coba sampean iso apa? Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya ya, jajal. Dhuwur nadane. Tunjukkan Iso. toh. Sapa ora? Lah, aku ra iso dhuwur ini apa lho? Maneng ison. Maneng diloro ati. Diulang-ulang kamu lho, Nduk, Prabori ini. Ayo. Aja Ayo. nganti kalah. Ojo isi-sini tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las, kaya Prabori ini lho. Sek. Gurune Maneng. Cek Met. Apa bugele apa Met? Baterai. Obat. Robot. Tor wis tak jambak lho. Aku. Maning iso. Ya. Maning diloro ati. Maneng ison, maneng
aja sini-sini aku lho, Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalen iso. Iso. Kulon. Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yogo lelaki, sing Orjen punya lelaki, Sing ngebas. Victor juga lelaki, tukang syuting lelaki. Siap, lagumu kok. Lagumu kok. Lelaki tok gitu sing bener. Iya toh, Pak. Lagumu kok anu apa? Dia bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong didikane Proborini kok Iya ya. latak-latak Victor lah juga Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki lho. Rungane sik. Piye. Sapira ngono. Pinten Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Lah iki tuku jerek siji kan kanggo wong telu to. Nyek kowe kok ya. Ana wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki, Panuti Gareng juga Heeh, dhek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng deh. Loh, Allah Akbar Allah. Besok malah Ya, komik kok iki. malah dan adan itu kok ya. malah adan. Lah kok yo malah komat. Karepe versi religi. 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 Religi kok. Religi lho Dek. Dan ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa cah bagus? Kok sik, Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene, Met. Aja sini jaranan, Met. Sikil gue lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo Jare neh. gagelan larang. Nah, kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo, Met, kene, Met. Victor, Victor. Apa, Ken, Mbak? Kon lungguh kene Oh, iya, timbang lungguh ketendang kono. komet kon kok menceklat. Komet iki gampang ngidekan nek ro cah cilik. Ayo, Met. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo, Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Ketek ugleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. lho jaranan yo, Pra. Oh jaranan. Loh, lek apik Trandundung. Ayo njajal. Dek mau kalah karo Victor dek. ayo. Yo. Jalanan motor beling, rene tak tempeling. Dosa, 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 dosa. Setul, setul, jalanan motor beling, rene tak tempeling. Dosa, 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 dosa. Setul, setul, jalanan motor beling, rene tak tempeling. Dosa, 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 dosa. Setul, setul, barengan motor beling, Rene tak tempeling. Dosa, dosa, setul, setul, barengan motor beling. sing kemet Kaya maling. usah. Esek ta. Iki piye ta iki? Jane aku yo anak-anak lho. Iki konsepe piye ta? Ngene iki dalan ngene iki simile ra 17 lembar ora iso lho, Kang iki konsepe piye Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Begini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi nduk Praborini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten Heeh. kaya bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki, suwe Nggih. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Loh, piye, Met? Kok ganti, Met? Sik, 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 sik. Gak apik. Jelasne, Met, jelasne, Met. Jelasne, Met. Suwi ra petuk. Senenge gak kaya bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye, Met? Ayo jawab, Met. Seneng bet sedangu mboten panggih tak komete api. Apik. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, sik diurus, Met, diurus, Met. Diurus, Met. Lah bener lho ya iki
kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Sabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Rene Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tau neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tau Nah, rukun. meskipun seperti itu paling tidak kalaupun ada masalah paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. koyo dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa. Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, koyo tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah, kan Wes toh, sesuai gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan dan- klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene kowe rasa Hancuk. Syukur. Ratane yo. Rek. Ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Kepiye, Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye. Yo tak antem iki Eh, kok. aja, ya. Aku ora melu. Iya, sorry. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret rene digorot-gorot digorono. Ngene iki Mbak Yosi lak yo bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktobernya apa? Loh, Kowe iki Ayo, Met. ngenyek kowe iki. aku suwi lho gak krungu ya. Mas aku Probori niki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok reken gecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho kon. Eh, Eh, kon iki opo? Lah bahasa Jawa Timuran nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. nang kene seneng-seneng daleme Pak Dek Ogut Pak Dek sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Iki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten bekucuk, tempuran. Tempuran. Nah niku masih niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak Seto aku kok ditekak piye to? di- Piye to Mas? Sampeyan omong sampe enak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngidul. Dikon rene lho arep ngopo? Eh. Mantuk. Tak wetak. Heeh sing baku Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? Loh, Kok ngawur ora ngerti acarane, Met. Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah. Iki ngono ora ngantenan. Oh, Ini Met. sapa? Takon lho. loh, apa Mas? Apa to yuk? Aduh. Apa, Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Ngekarne. Nah. Tasya kurang. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, Oh. nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Ah. Dong kono. Enggak. Lho, Kan kaya Bu Mujiatun asline piyayi Nganjuk. Leres. Dadi Oke. menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi Oke. gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Nggih. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Karo Mas. Wah. Monggo badhe duet Tapi apa? Nyanyi piye, Pak? Probor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih. Monggo. Apa nduk? Apa Tembange. Biar. Victor. Oh dia lelaki ya, ya. Itu La la la. la. tembang campur sari oleh Probor ini sembarang Boleh, bebas. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnano, Katresnan, lintang asmara mawon. Oh, lintang Oh, asmara. Iya, Oh, Pak. karenane lintang asmara Oh betul. gitu. Oh, ya. oh, iya. Jadi Iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul, ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngapi? Kok sing Oh, ngapi Mati. lho Cak sampean iku Wong koyo ngono kok kaya Pak Diogut karo Mbak Yosi. Ya ki seprapate Pak Diogut. paribasane iku Paribasan. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho yo gak apa. Iki ora penak gitu. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetha, kaya ya. anan kucing anggora. Heeh. Tembange lintang asmara. Lintang asmara. Oke, oke. Roll sik ya, Le. Ral. Roll. Laler nitok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Eh, Ora sak meter setengah.
Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nemu. Oh, Dek. Ayo. Iket Tor. ral. Sepinten. Ya. Iket. Soso marai. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng lho. Ayo. Ayo Tor digandreng Tor. Iya, iya. Ndah. Cah potongan kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono lho, Mek. Wong ayu tresna. Mau apa nih? Wis. Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa ta, Prof? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarane kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis mbok ya ditatur to, Nduk. Ditatur. Adik arep Aku nguyuh. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak ndok kene to, Dik. Lah nek ndi? Mbah. Umume wong kaya Wong ayu. Ya. wong ayu tresna muginarya tamba susandro. Rungokno ibu ya, Nak. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? Ya Bu Mi Bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Yo, Anake kon njaluk mie kowe kowe seneng. Pake. Lah iki- Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Apa gecek apa? Garuti rumah tangga ya. Kurang tinggi Tor, Kurang kurang tinggi. tinggi. Iya, lagi-lagi Tor ya. Wong ayu. Ngono lho. Jare ora dur. Nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira Met omongnya Met. La la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku Tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun. Met, kowe dagelan banyol yo Mas yo. Aku nek karo ngono iki tak Komet iku kurang Adik ajar. dhewe. Adik ya adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere Met. Lha apa? Ndase. Ora cedhak. Yo. ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Penak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medun-medun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa Tor getar-getar Tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah. Pikir to. Oh, Iki Mas, ape tuku kacang aku. lah mbok kira apa? Kira bakul kacang. Nah, wong kok direken kacang kaya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanati Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Aku melek to. Ngibatu. Tumbasan pinten? Sik. Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to Met? Rek. Aja mbok nyek, aja mbok nyek. Rasaku ora bakal sena. Wong bagus nyawa Uncat saka raga. yen tresno bisa Aja ditekek lho. saking romantis. Terima kasih. Wah, Mbak Yosi, terima kasih ya, Mbak. Wah, kanca-kanca malih. Kanca-kanca iki pokoke bar disangoni terus malih ketok padang-padang kabeh. Biar. Aku bareng melu padang kok ya. Ndro, Ndro, kowe teko kono. terus lentroku. Ke wong delok sing omahe adoh. Ndro. Parane sisan.
Dro, Rata lho. sing omahe adoh direbapan kaya ngono ya an omahe adoh. Kayak bojoku dhewe. Sampai dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika paring saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Mbak Yosi, Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. Gak ta, Sang. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa tau? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis gak. Untalan dhewe lho. Kok Ya gak oleh Kok muring-muring. Sek turah Nesu. loro, Met. Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jiran-jiran sudah cukup. Lah kok kuwape bener. Entekno sisane. Ini pemerataan. Iya lah ya makane. Apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek Cak. perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi. Yosi. Engko jatahmu ya didum kanca-kanca. betul sama rata. Los sama lah kadak. Ora masalah. Pemerataan. Kowe ngono lho. kurang. Kondel, Kowe Cak, njaluk Met. Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Asaku. Pak Eh aku. gelem lah. Ya gelem lho. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono gelem ngono Wis kaya. urung. Nggih. Oke, Proborini. Siap. Menika tetembangan lintang asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi. siap. Tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro iki sapa, Mbak Proborini? Sing loro iki. Dia, dia. Ono Dea dia kali karo Mbak Alin. Ellen. Ellen. Ellen Ellen. kali Dea. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Ayo Sik, sik. cantik. Kene, kene. Kene cantik tak oleh no Victor Heeh, cantik. heeh. Kene, Kene. Wangun nomor bawa sisa kene iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Mbak Dea sama Mbak Ellen. Ide. Iya yo. Piye, Met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur ngecandak. Nduk Proborini. tambah, tambah. Ayo dikancani iki no, iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Tembangi. Mau wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku pareng. Lah, oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Proborini kali Victor, ya. Lihat mayon niku ya. Tor. Umbul-umbul. nembang tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, nggih. Om. Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Umbul-umbul. Umbul-umbul. Eh, aku kok iso. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Wis kadung di DP wong e mak-mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kaya. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekepe menek wit. Ya. Suara Suarane Parodi. Anu Victor mumbul. Ya. Aku engklek. Ngenyek we, ngenyek we. Dhuwur di, Met. Ayo dhuwur aku. Tapi Gende Aja malah. belambiangan. Piye, Met? Ngenyek. Jarno ngenyek dek ngenyek. Ora ngene ya, Met, yo pancen ngepasne yo ora yo, Met yo. Iya. Parane dhewe, Met. Aja kaya ngono enake kaya ngene lek jengleng kok iso. Enak ora ning lanang. Luwes. yo, Met yo. Apa? Ora ning lanang yo, Met yo. Ayo dia rasa jengleng, sing jengleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jengleng ora, Met? Rambiai.
Met. Met, piye Met? Ping pindho. Ojo kalah Met, ojo kalah Met. Ayo Met, ayo balik kono. Bal. Kowe piye karo eklek Met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto Piye Met? telu Met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Ojo kalah Met. Yo! Enyek. 16. Sing 16, ayo. Ayo rasa bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono Met? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nah iki kita ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi Met. Yo Met. Ojo kalah Met. Munyer lho Met. Ayo Met, ojo kalah Met. Ojo ngisirke bojone Ayo Met. sini-sini ki Sik lho. sik aku gak jelas. Baleni Oh, ya. iki menyapa dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamatne to iki mau. Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Jajal, Sik. Pisan tapi ono Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo ta. Kalian ono ta? Ben komet cetha. Dadi iki contoh iki. Kok ramok sawang iki piye? Amare to? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Alah Met iki. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan koncoku kurmen. menemben nek kate bales pelan ae cek Oh, gak mental oh. deh. Sik milih sing dek sing. Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono Kalau kuwi. ape nyaduk geger Met. Kaya iso ora? Iso ora? Piye kene. Kene wer ngono lho. Ayo jajal. Bianyu wangi. Dek kan salto. Heeh. Mila versi ini sik. Heeh. Ayo. Ojo kalah Met. Apa Met? Malah kaya kira anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara Loran kidul alas angker Mbok sing kono ngono wong melu banter karo karan teko. Banter sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dek dhewe. merasakan ngono lho. Aku lacak sampeyan iku Piye mau piye Aku iki pikiranku wis teko ndi-ndi. halusinasimu. Halusinasiku. Lek gur sak uplik. Ya. Aja. Terima kasih. Pinarak rumiyin, Mbok Mbak Ellen kalian Nduk Dia. Mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa ta kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Prabu hari ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin. Nah. pecah Sikile iki. gudit Pak Met ya. Yo manut. Victor, iki lho panjen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu wong kancane anakku kok. Mana ya. mbok ceblokno. Nggih, mriko mengkaten Cak Komen kalian Mas Lindro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gojekan kok dibacutke saluk nggon wanci. Goro. Ogor-ogor. Goro-goro, Bos. Utawa goro goro. Piye Met omongnya? Ro.